Sehat ya, Nduk, Nong? Alhamdulillah sehat, Pak. Ayo, saiki kejaba sampean pinter nyinden ya kudu pinter mengucapkan selamat kagem Ibu Hajah Musilah. Ngono kuwi mergo yen ora lantaran panjenengane mokal sampean iso nyinden teko kene. Ayo, piye ucapmu piye? Kata-katamu piye, Jajal? Nggih, matur nuwun sanget dumateng Ibu Musilah. Sampun percatus kalih kula sedaya sak kanca Madangkara. Menghibur sedaya warga masyarakat. Mugi mengke bibar wayangan sedayanipun terbebas dari Omikron. Sehat lancar rezeki. Amin. Barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pirang kilo omahmu kok kene? Kirangan Pak paling 30 kilo. Bener ya saka desa Pojok ya. Nggih. Pojok iki kecamatan Campur darat. Campur Darat. Kok iso Bu Kesi ngarani sampean ponakane iki silsilahe piye? Silsilahe niku napa? Mbahmu Senes. Mbah Ibu Kesi. Karo mbahmu ora kenal. Mbah Ibu Kesi niku saudara kalih buyut kula. Oh, ngono. Nggih. Heeh. Ngoten. Loh, Pokoke. saudara karo buyutmu berarti luwih tuwek kowe no malian kudune. Sampeyan kudune nyeluk Bu Kesi Adik ngono no. Ah iya. Lah pancen ora karo sing sepuh dijlentrehke, dijluntrungke, disejarahke, sok-sok ngene kepaten obor. Ya. Mbiyen pirang taun suwita nggone Pak Bagio? Kula riyen awit kelas tunggal SMP, ngantos kelas 3. Ya. Terus kelas tunggale teng Solo. Bagus. Ya semoga-moga taruna ngungkulana bapa, sok iso dadi sinden sing profesional, bisa ngungkuli Bu Kesi, membawa nama baik harumnya Kota Tulungagung, ngono ya. Ya amin. Amin. Panjenenganipun, Pak. Iya. Lek nembangmu apik aja kuwatir. Wis disiapke karo Bu Musilah sesuk gawake iwak sak trek. Ayo. Kula nek menawi diparingi duren nggih mboten nolak. Langsung nawani duren kowe iki lho sapa? Lah mriki biasane kathah duren, Pak. Iya topike iki mah ngomongne iwak iso duren lho. Kan oleh-oleh. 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 Oleh-oleh ora oleh milih. Anane iwak kula duren mau masemu warung apa piye ya iso. Ayo seneng duren. Nggih. Iya, padha karo bulikmu kuwi karo duren ya ora umum. Ayo. Ning aku mambu duren ngono walah mumet langsungan. Kula riyen nggih ngoten, Pak. Tapi Piye? sakniki malih doyan kirangan. Doyan. Nggih. Biyen kaya gila-gila ngono ya. Nggih. Bareng ngerti rasane terus ngono. Nggih. Nah iya. Ngoten niku. Heeh. Enak ya? Nggih. Nah, syukur. Ayo. Apik. Ya saiki ngaturke karyane gurumu. Ayo, nggih pakurmatan. Kira-kira nembang apa? Ayo. Sing sampun familiar rengu, Pak. Sampun? Familiar. Familiar. Nggih. Oh iya. Ya moga-moga pengen nembang familiar akhirnya untuk kuliner. Ayo. Duren. Ayo. Ana bawane ora nang? Wonten. Oke, siapke ora apa-apa. Sindene. Wah, sindene iki anu lho Jawa Timur kabeh. Wis saka pinggir kono Mbak Tutik kaya Ngawi, terus iki Winong iki ya Tulungagung, terus Genduk Birgita kuwi koko Kediri, Bu Kesi, terus Diajeng Candra Mulya. Allahumma. Ayo. Kuwi ya saka Tuban ayo. Karo Genduk Umi Ponorogo. Ya. Ya coba bawane apa nang? Sinom Grandel, Pak. Oke, sip. Kene iki daerah budaya. Ngendikane Pak Lurah cikal bakal Watu Agung kene iki dumadi saka para seniman seniwati. Ya, coba sinom Grandel. Winong Nawangsih.
perkembangane jaman nong. Saiki sing jenenge sinden ora mung dituntut nyuwara apik, pinter karo gending lan rupane ayu, dandane bergas ora mung kuwi tok. Ning gaya dan ekspresi kuwi ya penting yen saiki merga sampeyan nembang wis kamera pirang-pirang kabeh nyuting sampeyan. Aja nganti kehadirane mic-mu kuwi malah nutupi tutukmu yang indah seperti duren itu, ya. Dadi posisine tak gatekno, lek mic ya men ora nutupi rada ning ngisor. Ning iki didangakne sithik. Men iki apa iki tetep suarane mlebu rene, aja ning kene, iki nutupi duren ngene iki. Ya, rada ning kene ngono kuwi. Enak to sinden semangat terus ngene malah ora ketok ning kamera ngono kuwi. Nggih, Pak. Heeh, saya yen wis tuwek no sinden lek nyekel mic malah ngene iki. Ayo, ayo di sadar kamera. Ayo, Dharma. Ayo. Nonano agawe ruciteng gale apik. Kelas pira to, Nong? Kula kelas 3 SMKI. SMK wis mblegendong semono ya. Iya. Masyaallah. Mangane diatur ya. Kaya yang tak ucapke mah lho, ora mung suarane apik, bodi kudu tetep sterek. Ayo aki wae disterekne masa wong ora. Ayo. Nggih, Pak, niki OTW diet. Hah? OTW diet. Poso. Nggih, Senin, Kemis, insyaallah. ngono. Nggih, Lek Senin ya nyenen, lek Kemis ya. Mboten. Nah iya, ngono kuwi. Terus Boten kadas rumiyin no. atiku ginawe rengu Lagi SMA kelas 3 gandeng sekolahe ning Solo, saiki wis dadi sinden laris. Winong kuwi. Ora mung Jawa, tekan Kalimantan barang. Lantaran duwe kagunan pinter nyuwara dadi sinden, akhire sampean kelakon to numpak pesawat. Ha ta? nggih Mulai ora dadi sinden ora bakal kaya Bukesi apa ora duwe kepinteran nyinden ora bakal tekan Eropa, tekan Amerika, Australia ora bakal. Nah, iki sing gender iki aja dadi penabuh ora bakal numpak pesawat. Ngono kuwi. Ayo. Ayo ngono kuwi. Heeh, ngono kuwi. Gawe sabuke kancane dienggo. Ayo. Heeh, ngono kuwi. Mula ya disyukuri. Tur dadi sinden iki menjanjikan. Saiki dalang siji ya, sindene ora kurang kok 6, 7, 8. Mesti laris pamane dalange kuwi prei, sindene iso melu sapa-sapa. Terus wengi ngene iki ya ora kurang kok 500.000. Cucuk kurup nduk dadi sinden dimane drep. Ayo, ngono kuwi. Mula ditekuni. Ajal 500.000 sak pedote boyokmu yen drep kowe. Ayo, bawa kiman guyu. Ayo no. Nanan. suwit manuksi katan Nenainan. terowongan udan
Ya, apik, sukses. Ya. Yo. Duren. Diatur ae. Mau terus lek sukses duren. Aja kuwatir wis to. Engko kowe mulih bareng aku engko tak goleke ning pasar pokoke sak gumohmu. Ha iya tenan. Lebur duren Dek. Ha iya. Ayo pasar Bandung ngono akeh. Ayo. Yo nang nembang sik ora usah ngrembug duren sik. Yo. Bareng sampean ngrembug duren iki malih aku kelingan ada falsafah dari duren. Napa, Pak? Kuwi kaya atine menungsa. Duren iki njaba ki apik apa elek? Elek. Elek ta, kaya ngene ta ting cringih kaya ngono ta. Nggih. Ning bareng dibuka jerone rasane lak enak. Nggih. Padha karo wong, nadyan to wujude iki nuwun sewu ya ora cantik ya ora ganteng. Ning lek atine ki apik, sing tresnani, sing nyenengi mesti pirang-pirang. Nggih. Dadi antarane njaba, bleger karo jero berarti larang ndi? Jero. Nah, larang jero. Nggih. Padha karo sinden nuwun sewu, sampean ngangge jarik. Jarikmu pol-pole regane 300. Ning jerone jarik mesti luwih larang, ngono lho. Nah iya. Nah, ngono kuwi. Bayakmu kuwi regane pol-pole lak 350. Ning jerone bayak, sak jeroning atimu ki ora mungkin mung 350. Ngerti ya? Nggih. Heeh, ngono. Nggih. Mula yen sampean seneng duren, seneng panganan, yo ngerti filsafate duren adalah hati dari manusia, maka banyak yang menyenangi, ngono kuwi. Heeh. Padha karo rambutan. Rambutan kan njaba lek ya elek, ngono to. Nggih. Kaya elek ning dibuka kae apik. Nggih. Ketoke apik bareng tresnane ten jero sing enek isine sing ora enak dipangan. Mula kudu ngati-ati. Nggih. Apik, elek, apik, elek meneh. Ngono kuwi. Nggih, Pak. Padha karo ndok. Ndoke kulite kae lak ya ora enak dipangan. Nggih. Ning putihe kae iki enak, jerone jenenge kuning luwih enak. Ning enak kaya apa kudu luwih ngati-ati mergo kuwi iso dadi kolesterol. Ah, ngono kuwi. Heeh. Itulah makna ndok. Nah ya. Kuwi lak ndoke Pak Sugi to kowe? Nah iya. Napa? Awakmu lak ndoke Pak Sugi. Nggih. Ah iya ngono kuwi. Mula ya awake bunter tenan. Ah iya. Ayo ndok. Ya, segerke nduk. Ya.
Ayo no, mesem dong. Kasih luar biasa. Sing nembang ya cantik luwes, penabuhe ya bergas, dasare gamelane anyar. Ha iya to. Sangat pandemi ora tanggapan Mbah Sukro malah tuku gamelan. Nah iya. Ngwece modele. Ha iya. Wong kancane do adol-adol malah tuku. Ha iya. Umi Hafifah. Numpak sepur dhisik. Ayo, sepur kaya apa? Tak dung tak. Nah, dalu monem mo. Ayo. Ayo. Arep ngeling-eling tembang dolanan lawas. Sinten numpak kula? Ayo. Ya Mas, diaturke nggih nyupoti Mbak Umi Hafifah. Ponorogo. Nen non nan nio. Sinten numpak sepur bayare setali iki sepur gur lampahan kediri sinten terima bonceng konangan kudektur menawi didenda napa sudah tayang di Kuntadi Channel tembang-tembang dolanan kuno yang diproduksi oleh channel Jawa dan juga Sanggar Seni Madangkara. Monggo bapak-bapak ingkang kagungan HP mesti kagungan Android mbikak YouTube mangke nyerat Kuntadi Channel tembang dolanan mesti muncul. Sinten numpak sepur. Ya mesti mirsani sing ngendang lenggut-lenggut ngeten iki. Apik men cahaya tenan. Mergo ngene lho Nduk saiki jaman saiki sing ditembangke karo sinden. Nggih. Kaya sampeyan lek sik bocah-bocah sik SMA. Nggih. Ngono kuwi sok-sok ora cocok karo umurmu. Nggih, Pak. Ngono ta? Nggih kados Iya. wek-wek nika. Heeh.
Wek-wek iki tembang apa? Tukung-tukung. Pelok apa slendro kae? Slendro. Jajal wek-wek kaya apa sik? Ayo jajal wek-wek ayo. Malah kok elekne aku coba. Ayo wek-wek ayo coba. Heeh. Tukang angan bebek pinggir gelanggang sing ngadangi kok Srimon Draguna sehari-hari bebek setuku. Awas! Sing wek-wek iki kewan apa? Bebek. Bebek. Nggih. Masa kaya cenceng ngono kuwi. Pas wek-wek iki rada kuwi mendak ngene. Wek-wek ngono kuwi. Ora gelem ngono, awas kowe. Tak pedhotke lho karo pacarmu. Ayo. Kowe kudu ngono, mendak terus wek-wek tak nyekel mic. Ngeten nggih. Ngeten. Ora iso, aja dinyang. Kowe mikir nang kene to. Wek-wek nang kene rada mendak. Terus neh. Mendak terus neh, urung kaya bebek kuwi. Nah. Wis, sepira kurang-kurang mendak neh, sepira? Nah, ngono kuwi. Wis mlaku ngarep. Ayo. Tik tek apik. Engko nggen wek-wek kudu ngono, ya. Setuju nggih penonton nggih? Ah, kuwi lho penggemarmu akeh kaya ngono kok. Ayo. Ngene wek-wek mendak balene neh. Ayo. Tukang angan bebek pinggir gelanggang sing ngadangi Mbak Srimon Draguna Awas, ndak. bebek setuku. Dek. Wek-wek-wek. Iya. Wek-wek-wek. Iya. Wek-wek-wek. Eh. Wek-wek-wek. Apik tenan iki, iso viral neh lek ngene iki carane iki. Apik bebek wedoke 100 lanange 1. Wah, jan iso remuk sing lanang ayo. Apik ya ngono kuwi. Sing jeneng seniman jaman saiki kudu los. Nggih, Pak. Berarti kudu iso menjiwai rasa pekewuh, rasa isin karo Bu Kesi, rasa isin, ya toh. Wong sampean kan mengibarkan bendera budaya. Nggih. Dadi bebek ya bebek tenan ngono kuwi. Nggih. Mentok ya mentok tenan. Heeh. Nggih. Pengen meteng ya ditengi tenan ngono. Melek lek kuwi. Ora ora. Apik temenanan. Mula ya diproduksi tembang-tembang dolanan mesti para sepuh-sepuh laladan sambi watu agung mriki sami kemutan tukung-tukung numpak sepur terus suku-suku bathok ngoten nika. Nika luwih cocok ditembangke karo cah cilik-cilik. Mosok cah cilik nembange babakan perselingkuhan. Nembange tragedi tali kotang iki ora pas. Ayo. Saya ganti pelok sampean. Ayo karo nyoba gamelan iki. Ayo. Iki sing tukang dandani ya ning kene. Ayo. Mas Raja Fir'aun ayo. Raja Mala, Raja Fir'aun ora. Wis tukang krigen-krigenke kok ya. Ayo. Aji Mas lek gur kenonge apa munjuk gur dibanter-banter lek kuwi dandani kuwi. Ayo. Elok. Ayo. Nadyan rawani vaksin. Ayo. Karyane mbahmu Blitar ya, Nduk. Nggih, napa, Pak? Nah. Metik seri angling Darmo. Nah, Trenggalek nggen budaya, Nggih. gitu. Cedak karo Tulungagung. Kalang berarti mbiyen ketoprak besar napa, Pak? Oh, gaya baru siswa budaya. nggih. Anggere pembukaan no ketoprak siswa budaya. Ngono kuwi. Toprok menonton sek maju kabeh. Nggih. Ngono kuwi. Kowe ngerti ra bedane ketoprak karo maling? Mboten, napa niku? Mosok ora iso. Mboten. Ketoprak karo maling lho, mosok ora iso SMA. Ketop Awuten apa ngono lho. Ayo. ketoprak niku pertunjukan. Senian. Nggih, kesenian. Nek maling. Nek maling pencuri. Pencuri. Ora kuwi. Napa? Lek ketoprak dikentongi metu angger tuk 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 metu pemaine, ngono to. Oh. Lek maling dikentongi melayu. Melayu, nggih. Ha iya. Sebab apa kok melayu? Dikiter. Heh?
Ora, mergo duwe sikil. Ngono. Oh, lek duwe sikil iso mlayu. Urung karuan ngono. Urung karuan. Meja kursi kan duwe sikil ra iso mlayu ngono. Meja kursi kan disikir ra iso mlayu. Mosok kowe tak ajari ning panggung ngene lah. Ayo. Meja kursi duwe sikil ra iso mlaku. Lah anane ra iso mlaku mergo kae iki benda mati. Oh, lek benda mati ra iso mlaku. Mobil kae, ngono wae no istilahane. Mobil kae benda mati nyatane iso mlayu banter nabrak kowe ya mati. Nah, ngono kuwi. Ngono kuwi dan seterusnya. Ya, ayo karyane Mbah Sukron. Ya, Umi Hafifah ayo. Mate seri hangkling teremo. Rada rono. Ah, ngono. Dadi dikuasai panggunge. Ana cerita tingkae ula kalih. Ponarogane ngendi, Nduk? Kula Pulung, Pak. Pulung, desane? Desa Pulung. Desa Pulung, Kecamatan Pulung. Kecamatan Dusune ngendi dusune? Dusun Kerajaan. Kok iso apik men suaramu kaya ngono? Bapakmu seniman mesti. Sanes, Pak. Dalang, Sanes. penabuh, Mboten. wiraswara. Mboten. Lah apa? Tukang cat. Bapakmu itu tukang cat. Nggih. Lah kok iso suaramu apik kaya ngono? Mesti ibumu sinden mesti. Mboten. Swarawati, Mboten. Pak. Seniwati. Mboten. Lah apa, Bumu? Saden krupuk. Oh, kerupuk. Dodol kerupuk dipangan renyah akhirnya suaramu apik ngono ya. Nggih. Oh iya, syukur. Jan, Pakmu jenenge sapa ta? Pak Wiji, tikus. Pak Wiji, Pak Wiji apa? tikus. Ora oleh karo bapake nikus-nikusne ora. Mosok tikus anak bebek ngono. Wek-wek ya. Yo. Engkang samya Cumburayu jenenge ula tampar Nano. wani gonja garwane sang maha wiku Gonjak garwane Sang Mahawiku. Peparape Sang Mahawiku sapa, anangge sang naga raja Sing selingkuh mau garwane Nagaraja jenenge sapa? Sesilih nyinaga kini Masuk. Ya. Instrumen. Nyoy nyoy nyoy. jeneng ini
Viva. Yo lho. Lagi apa wae iki mau? Siswa budaya. Ayo wes. Aku nalika SMP wiwit kelas 1 nganti kelas 3 kuwi anggere malam libur mesti dijak bapak nonton siswa budaya. Wah iya. Bintange sik Pak Kusyadi barang kae. Terus bintang putrine Bu Narsiam. Ha iya, Aryamti. Wah. Dagelane Pak Jorono karo Joglo ketambahan Joysen. Wes ngono ki penonton iki jan kebak jaman semono. Iya, Ya saiki digebrak meneh, Mak, mumpung iso tanggapan nggo tamba kangen karo para sutresna budaya ngaturake tembang kangen. Tembang kangen, ya. Yo, saiki telu. Mbak Birgita, Mbak Allahumma karo Mboten napa-napa, Pak. Mboten napa-napa. Ya ora apa-apa mau aku ora nesu kok ya. Alah nggih to. Klerune biasane ya wong rong wayahe kok muni Allahumma ngono kuwi. Lah ngoten niku lak nggih kesregepen to, Pak. Lah iya. Jenenge sampeyan semangate nderek jenengan tanggapan pisan ngeten iki. Iya, niku jenenge ning sampeyan jenenge keburu nafsu. Oh nggih. Biasane lek nembang kesusu ngono kuwi terlalu bernafsu ngono yen karo wong lanang ya biasane ya bernafsu ngono. Lak nggih. Pak ya. Apa? Penak kesusu to timbang kesikut. Ya ndelok susune lek banci ya moh aku. Semen. Napa to niku? Karo Mbak Tuti. Ya, Trias Tuti Retnawati bertiga. Nah, Kediri terus Tuban karo Ngawi. Ayo. Bagi, ayo goyango sak polmu mumpung iso tanggapan. Ayo. Mbak Tuti iki temenanan, pokoknya rajanya joget. Ayo. Rambutnya wis dipulas abang ngono kae. Wis kaya buta mburimu kuwi pisan. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa piye? Semangate kok iya. Arep tanggapan rambutnya semir sik ya. Oh iya. Napa to Pak namine buta rambut geni nggih? Heeh. Niku nek lairke pripun ibuke niku riyen? Nak kowe kok iso ngrembug ning kono iki. Kowe kok ngrembug laire buta rambut geni ki ngopo? Pak, lah nek cah bayi ngoten lak nggih pun nenten rambute to. Lah mestine nek buta rambut geni ki ndah neya, mboke nek nglairno pripun? Lah kok kowe takon aku wong laire mbiyen aku ora jagong kok takon aku ngopo? Saiki ora mau rambut geni, mboke cakil njajal untune maju ngono lho. Lah pas metu mak tedeng krusake bekakas kae. Ayo.
Kowe malah gilani ngono kae. Ha iya, Allahumma ayo. Amin. Kowe ndek meneng Madiun wis kleru lho, Nok. Oh lho, kowe nek Madiun wis kleru iki kleru neh lho. Lah, mula niku to. Aja-aja arepe ngruwet paguyuban Madangkara kowe. Ya. Boten jane nggih. Arep ngedekne paguyuban Seno Laras to kowe. Boten, mula to jenengan niku asring tanggapan lah. Apal. Lah kowe malah nyampluk aku, lho ngerti ora pandemi kok asring tanggapan sing nanggap iki sapa? Mong ngenyangi sekali separo Nggih pados. Pados. Carane piye? Ajarane. Taklet sopir-sopir. Sopir-sopir. Oh, ning angger wong ning ngarep omah celuk Allahumma ngono ya. Ha iya, Birgita, waduh iki. Iki cantik ya. Nggen kene iki godheke iki lho. Diunggahne rene maju. Wah. Boten lho, Pak. Cantik. Saman kaya Luna Maya lho pisan. Ayo. Mbak Tutik kaya artis Luna Maya. Ayo. Makasih. Makasih. Dengaren biasane sio-sio. Luna Mayat. Luna Maya ora Luna Maya kok. Dhewe seneng tak lone. Makasih. Makasih. Birgita siap Birgita. Nggih, siap, Pak. Oke, ayo. Iki pacare ya dalang Mbak Birgita iki. Ayo saka Kula nggih kok. Kosek ngenteni ditakon kowe mesti kesusu lho nak mesti. Ora nembang ra omong mesti kesusu ngono kuwi. Ayo mesti oleh karo pacarmu ge ayo selak konangan ayo. Kaya Mbak Tuti lho santai wis to kono. Lah kula kulino primpen kok ya. Malah murah amare. Yo digelak yo tembang kangen tetes. Lewat tembang kangen putus menik-menik kabeh. Ning ya nadyan kaya ngapa lan kepiye seneng-seneng kok dibacut ning nggon gara-gara. Merga piyayi kene iki piyayi budaya, piyayi sing getol karo lakon, Nduk. Iya. Karo
Pak Mujianto dipunduti lakon lawas cekel Indralaya. Iki populer ing erane Swargi Ki Haji Sukarji Blitar. Viral nalika semana wis masuk rekaman. Ning nyuwun pangapunten kepeksa mboten saged kula padhake kalian Pak Karji wis to mbok apik kaya apa yen kon padha karo Mbah Karji ora bakal bisa. Ya, Mula ya sak gaduking nalar padha-padha ning Surabaya, ana sing liwat Malang, ana sing liwat Mojokerto. Ya, ora dadi apa mak, ora apa-apa merga sanggit sing nate ditindakake karo Pak Karji yen jaman saiki mbok menawa wis jamane wis beda. Ya mbiyen ya iso der tenan yen saiki iki wis beda merga masyarakate ya wis lain. Mula ya sak gaduking nalar sak kadaring laku. Muga-muga tantas tuntas nganti paripurna ruwatan besok. Ya. Ya nduk rakit mbacutne glaring cerita. Redo mawur mangawur-awur-wurahan pengaraning ajurit kang meguru kang satetek kaya putula war pandriting turanggesti arkata ingkang dwaja Dwaja lelayu seabet ing watratisah rangkep nyawamu ngadeg jejeg malang kadak ana ngarepe barisan Ngastina Petruk kantong bolong pun sakniki wis ora kena dirembug kanthi becik wis ora kena dilus sampeyan ngibarate jaran lagi negar geni lagi ndadi pun sampeyan sing dodol kula sing tuku pinten regane kuwi bayar kenceng ora utang ora semoyo yen sampeyan arep ngobak-obak banyu bening wonten ing Karang Kadempel mriki sampeyan saged ning waton iso nglangkai bangkene Petruk yen pancen ngono wis sugih kendel bondo wani legan golek momongan bopunuk golek pasangan merangi tatal ngrajamu mang maju bareng aja siji loro lena kaprahit ning lair batin tanganku ndarat nerdadamuran cepat igamu nglayang nyawamu tak kuroni patangmu mangka anggros rosa sumpar lindu ketar bumi konjeng
Awas. Oh. Lo Diana. Jagelan elek urang koto. Jebel dadamu. Biar ah. Hop, hop, biar. Hak. Oh, ah. Ah. Bah, awas. Oh. Hut. Yo, ah. Hoi. Oh, ah. Oh, apa ya? Minggir. Parat cekel gue ngon-ngon. Ayo cekelen aku, Mas. Ora waspada musuh Petruk suwek sakmu entek sangumu. Perang karo copet, yo men. Hop. Loh. Kedian. Hop. Loh. Setan alas. Hop. Awas, cek. Yo. Wah. Yet. Ho, ha. Awas, yo. Ha. Wet. Wah. Oh, oh, ha, hut, ha, lo, iya, iya. Ayo, wah, Edian,
Ayo, pokoke tak rewangi adus keringet. Ngiras pantes golek pasaran, ayo. Tangi. Please. Ngat. Hut. Hit. Oh, awas. Iya. Mundur, sertayu tandingmu. Oh. Wedan jedul saka lemah. Joglangan kok, Mas. Ayo, Suramrata, Jayamrata gerbuten aku. Sayuta mara sakete wuri. Ampyaken kaya wong jala, rebuten kaya menjangan mati. Maju ke para ngarsa kelakon mati dening kowe aku. Piye? Maju ke para ngarsa kelakon mati dening kowe aku. Walik kelakon mati dening kowe aku. Pancen tak walik, tak niati bunuh diri. Wong nyatane ning omah bojoku ya wegah karo aku kok. Wong lalu, iya, lalu lintas. Pecah sirahmu, pecan. Hop. Oh. Wah, angel ceklane alunyu no. Ho. Ha, lo a ut. Hat. Ngendel-ngendelke kowe. Preman Bandung kok dijarak ora. Hop. Mati kowe. Wedian. Hut. Mati kowe. Hoi. Mati kowe. Mati kowe. Mati kowe. Mati aku. Ayo tangi. Wush. What? Wah. Haji Saip Yangen. Haji Lampa Lumpuh. Waringin sungsang. Salju menyeram bumi. Rawa rontek. Bebek. Duren. War perang war mangan. Mudar. Wales pecah dasmu. Wedian. Waras, Mas. Wet. Wampuk. Wedan ampuh tenan kowe. Ampuh apa? Weh. Arang keranjang tatumu. Wah. As, ojo minggat. Suramrata, Jayamrata.
Ayo, tanding ana satriya Madukara Raden jangan angka. Oh. Oh. Ah. Bali. Hop. Bali. Poh. Dandane Janaka ning raine kaya kirik. Kowe aja sliwar-sliwer ning ngono. Akeh panah sing kaya udan mangsa rendeng. Yen ra waspada iso kena tenan kowe. Hop. Bali. Wah, kongkleng kok iso ngono kuwi kowe. Kok iso panah kok kon bali kaya bali kok kon hop kok ya hop ampun men kaya ngono. Mongko kuwi janjane wong gejik merga kabeh mau hop. Bali. Elok. Aku gelem meguru karo kowe, ora ngundang kowe kongkling, ora ngundang kowe gareng. Wiwit dina iki aku ngundang kowe Mahatma. Mbayatma, Mahatma. Tak anggap kowe guruku, guru. Kula aturi paring kawruh ngelmu saged ngendhaleni jemparing kados mekaten, panah ntraca bala saged bali ngoten niku guru. Kula kepengin kawruh menika guru. Ya, meneng dhisik. Ana syarate. Syaratipun Jer Basuki mawa beya kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Maknane dhuwitmu pira? Ngilmu kok dol. Lho, iki lek golek ya angel. 50. Hah, ngilmu kok ya nek 50 totoane nyawa le. 100 nya. Malah gede lho. Ikhlas lahir batin. Ikhlas. Lahir dalam kubur. Ya, kene. Kowe mundur dhisik contone. Siap, Guru. Sing pisanan ngedruk bumi ping 3. Wah, pincange ngedruk bumi. Pengen ngelmu apa ora? Pengen guru, pengen guru. Ngedruk bumi ping 3. Bar kuwi maca rapal. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sok yen lair dadi satriya utama. Sawangan le. Hop. Bali. Asemi guru ngono akeh tunggale. Mundur. Ping 3 wae ya, Nyuk. Ping 3 diakehi ae. Oke, maaf Guru. Oke, baby. Oh my god. Asmah aku lek ngene mah aku. Mah. Mrene dolamu Vivid Production ngono ora. Maaf Guru, maaf. Oh, jangan bercanda dengan ilmu seperti ini. Kanuragan. Oke, diulang lagi. Oh, 1. 2. Maca rapal. Lah ya wacanen. Bapak mau. Bapak lunga tapa? Hah? Lunga tapa? Simbok ditengi wong. Aduh, Guru nggak bisa Guru. Oh my god. Kowe iki kleru rapalmu. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa yen lair dadi satriya utama. Siap. Oke, baby. Wes marang ngene. Oh ya, maaf Guru, maaf latah. 1, 2, 3. Bapak Durna. Bapak lunga tapa. Oh iya, bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sok yen lair dadi satriya utama. Halo cahe. Halo kae nusul. Ayo jenembang kae lho. Hop. Oke. Come back.
Panahe ora ngerti bahasa Inggris, Guru. Kon comeback ora gelem. Oh, iki panah Jawa le. Bali. Oke, makasih. Oh, Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa suwen lair dadi satria utama. Oh. Oke. Bali tirukan gerakan Bagong. Hoke. Makasih Guru. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa suyen lair dadi satria utama. Hop. Maju dikit. Oke, baby. Maju ke atas dikit. Oke. Tunduk. Nyamplok ndase gareng. Oke, baby. Mana uangku 100.000. Overdome jaga sembung. Ndeliane. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ing dirsasana wonten rawuh pawan ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa mangkat kaya yak-yakau nanging kepengkok ing Pancabaya bayahen ya balenjane Kurawa rambet jaji babar pisan mung musuh karo Panakawan wae kabeh dadi raya ngandur nggih perintahna kabeh prawadya balaja 1 2 sing maju dikroyok ngebyuk bareng sakanane wadya Ngastina ngroyok dagelan kae nggih ngestaken dawuh. Ayo maju weh. Yo. Ayo maju. Kowe mau ning ngarepe bapak jarene klungsu-klungsu nderek udu. Kucem-kucem diraupe. Kel. Karepmu ki piye? Wis dadi adus gethek kaya ngene. Panakawan do perang kowe malah sira tumpang sikil ledek rokok kebal-kebul iki karepmu piye? Lah nyatanipun sami do peperangan mangke lek kula nimbrung-nimbrung ndak malah nyalahi aturan. Kurawa maju bareng kira-kira piye? Yen kowe ora iso ngrampungi minggat kok karang kadempel kene. Pitaning para umat tungguling para jalma nenggih Sang Cekel Indralaya nadyan wujute ora mbejaji giri lusi jalma tan kena kinira mangkono sigra angasta jemparing ingkang maweh Prabawa lesus lir pinusus den lepasake mawa Prabawa angin kendang kapracondang kuntal kaprapal para Kurawa bali mring negarane.
Hei, hei, hei. Woi. Woi, lesus. Lesus. Hei, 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 lesus, lesus. Wah. Woi. Ah. Ah. Lempang tengoro mundur sawadyanyo medya kondur bos bayar kesakno soalnya yang sing ngomong buatan kamu tak kira aku paham berarti bener ngono pasti dieng lunga pasar dieng
nyolong pethek ing atase mung sak cekel kleyang kabur kanginan parandinri kadigdayan sing kaya ngono ampuhe. Ning aku rada gelo ki mau. Indralaya, kenapa kok sing jenenge para Kurawa sing wis kondhang dadi underane kamurkan ulekaning kanistan ora kok rampungi, ora kok pateni wae. Mergo ki mung ngreget-ngregeti jagat. Malah kok kendangke tan urunga kae ya ora mati. Sesuk meneh bakal ngumbar kamurkan deder dosa meneh. Nuwun sewu Ki Petruk, nuwun sewu. Sing jenenge menungsa kuwi sak bisa-bisa kudu nyonto hambeke pangeran ya kuwi sing luhur dhewe ora ana liya kejaba sifat welas asih. Tegese dadi wong ki sing apik kudu sugih pangapura. Merga nuwun sewu. Sing jenenge menungsa kuwi ora bisa uwal saka dosa lan luput sarta lali tanpa beda kaya Kurawa mau. Nanging nadyan mangkono menungsa sing apik kuwi ya kudu bisa nyontoh hambeke pangeran ya kuwi sing sugih pangapura. Menungsa sing apik kuwi ya kudu gelem njaluk ngapura lamun to upamane duwe keluputan merga menungsa iki kabeh mesti duwe kleru. Lah mula pakartine menungsa ki yen kanggone Indralaya ki dipérang dadi 5. Tumindake menungsa ki dipérang dadi 5, sing apik dhewe kuwi nadyanta ora luput nanging rumangsa luput lan kanthi tulusing ati gelem njaluk ngapura marang wong liya kuwi mutiarane para makhluk kuwi sing apik dhewe. Lah tataran sing ana ngisore nomor 2 ya kuwi menungsa sing ora duwe keluputan nanging gelem menehi pangapura marang lupute wong liya kuwi nomor 2. Sing ana ngisore meneh nomor 3 wong kang duwe keluputan lan gelem njaluk ngapura marang wong liya kanthi tulusing rasa. Angka 4 wong luput lan ngrumangsani luput nanging ora wani njaluk ngapura karo wong liya. Lah angka 5 sing ngisor dhewe sing elek dhewe kuwi wong mau janjane luput ning ora gelem njaluk ngapura merga ora rumangsa luput malah ngluputke wong liya kuwi elek-eleke umat iki kaya ngono kuwi. Nah sing jenenge menungsa urip iku yektine nggendhong jejibahan sing abot Ki Petruk ya kuwi ingkang sinebut dharma. Pancen menungsa sing apik kuwi lamun ta urip bisa piguna tumrape wong liya nanging aja nganti kaya pasemone obor kae. Obor kae kuwi nuwun sewu madangi kiwa tengene nanging lengane dhewe entek ora digagas. Mula menungsa kuwi ya kudu darbe pambekan ingkang becik nadyan kudu tresnani lan nglabuhi marang wong liya nanging awake dhewe ya kudu ditresnani luwih dhisik merga jiwa raga kuwi titipane pangeran sing wajib digulawentah lan ditresnani kanthi sak becik-becike. Dene carane tresnani jiwa lan ragamu kabeh ati lan pikiran kudu dikendhoni lan dikendhaleni aja nganti atimu kebrongot dening amarah merga sejatine sing dadi sumber-sumbere penyakit kuwi diwiwiti saka ati sing lara lan pikiran sing reget Ki Petruk. Sorote pandam sumula amadang ijro sareyan nami wadono remu-remu kelingan ngangrangan sang dyah manahen kong tumungkem guling sang kakung repa
Babwe mane man piraten tek brantulun kadah runte wah seklimah ucapmu parandine mentes lan pantes dirungokake iki pancen jalma pinilih tenan Ndra ora kena sinangga enteng kejaba duwe kadigdayan duwe kawruh sing mumpuni temenanan iki cekel Indralaya. Njur saiki karepmu piye? Ayo aku tak melu kowe wae. Yen pancen bakal melu Indralaya ripalungguhan iki godhong-godhong lan bangsane empon-empon ana ing Karang Kadempel ayo dilumpukke kanggo bekal utawa kanggo sangu anggene nindakake tapa ngrame nulungi marang sapa wae sing nandhang gerah lan nandhang ruguk. Merga kaya sing ndak andharake ngarep mau Ki Petro. Jaman sing wis sepuh donya sing meh rapuh iki. Akeh wong mlarat, akeh wong miskin sing nandhang lara ning wedi teka ning griya sakit merga ngerti kudu mbayar prabiya sing ora sithik. Ayo ngubengi jagat Nuswantara iki yen ana wong lara ditulungi. Muga-muga dharma iki bisa dadi srana tentreming jagat sawegung Ki Petruk. Ya aku tak melu kowe yen ngono. Cekel Indralaya. Aripane satriya linuwe kang marti mring kautaman. Tan pegat mring pangestine esi ayuning ayun. Ning guyu sause gumujeng bablas nangis sempoyongan lampahe nenggih putra Mandaraka satriya Madyapura sang Burisrawa ngengkleng bingleng anglamong edan kepayang dumateng sang para Sembadra Nadyanta Sang Bratajaya wis pinengku pamadya Pandhawa parandene tan bangkit ambirat nggenya Sang Burisrawa nandhang karuna mangkono pratane Sang Batari Durga mungu nggenya ngengkleng
Dewa Sugata marang soreng preng mudhani aroma